Sugeng enjing para pamirsa, kados pundi pawartosipun dinten menika? Sekilas warta marak sowan sangajenging panjenengan sedaya. Kathah pawartos ingkang aktual, tajem lan pinarcaya sampun kula samaptakaken kagem panjenengan sedaya. Kaliyan kula Talita Salsabila. Menika pawartos jangkepipun. Indonesia ngantos sakmenika taksih nandhang pageblug arupi pandemi COVID-19. Dinten menika, Selasa gangsal Oktober 2021, kasus positif COVID-19 ing negari kita sampun mandhap katandhingaken kaliyan dinten-dinten sakderengipun. Sadangunipun 21 jam ing pungkasan, wonten tambahan 924 kasus positif. Kapendhet saking data ingkang dipun andharaken dening Satgas COVID-19. Kanthi mekaten, gunggung kasus ing negari kita sakmenika dados 51.200.206. Wiwit sepisan kacatet kedadosan ing tanggal 2 Maret 2022 kepengker. Dene pasien COVID ingkang sakit saras tambah dados 2.656. Sahingga gunggung pasien ingkang saras ngantos dinten menika dados 51.806.890 Gunggung pasien COVID-19 ingkang tilar donya salebeting 21 jam pungkasan. Cacah 88 kanthi menika gunggung pasien tilar donya sedayanipun ing Indonesia amargi COVID-19 dados 152.261. Dene spesimen ingkang dipun titipriksa ngantos Senin 1 Oktober 2021 cacahipun wonten 211.112. Sakderengipun, pamarentah ngajak masyarakat tetep disiplin ngetrapaken protokol kesehatan ing salebetipun palonggaran pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat utawi PPKM. Menteri Komunikasi lan Informatika Johnny G. Plate ngendika, bilih ombak ingkang enggal COVID-19 boten nawang sanget dipun sebabaken dening varian enggal. Nanging ugi awet saking katahing kegiatan masyarakat ingkang nglirwakaken protokol kesehatan. Kanthi menika, masyarakat tansah dipunemutaken supados tansah patuh dhateng protokol kesehatan. Mekaten pawartos dinten menika, kula Talita Salsabila ngaturaken menawi wonten kalepatan nyuwun pangapunten. Arum kuncaraning bangsa, dumunung aning luhuning budaya. Mugi rahayu ingkang sami pinanggih. Matur nuwun. Sugeng enjing.